Selamat malam. Pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Ika ke Jalan Pandaian Kerjo, ya. Dengan nitih mobil. Monggo. Bapak nitih sepeda. Monggo. Dengan nitih Ana sing keri ya? Engko lek keri ya balik maneh. Jenengan sing tengah. Mari bayi saat ini. Nggih, sing tengah. Waduh, ujuk-ujuk ndang mlayu rek. Apa iki? Gendok. Sing di sing di apa dipendem ah? Sudah? Awas. Nggih niki sing omah lawas kok jerone. Oh ngiri ta ten pos niku. Wonten parkirane mobil lah, Bu. Cekak apa maksudnya? Oh, mundur berarti mangke. Nggih sing kulino. Kok nganan. Oh, ten ngandhap ta? Sanes niku ngadahan kula. Hehehe. Kula ningali kamar bayine mawon sekedhap nggih. Kira sing pojokan iki daleme ternyata nang ngisor iki sing ana omah. Ya ampun. Terus iki namung setunggal daleme. Oh, dalan ta niku? Nggih wonten kampung. Mboten ten niku tembong gede. Oh. Tembok sanan. Ten pundi kamar Nduk? Boten masih anu kula. Niki kita isor Pak. Gak apa-apa, gak kerengkelan ta Ndek Isor. Nek gak kerengkelan ya ora apa. Oh iya iya. Kerengkelan ndek niku. Mriki mawon. Heeh. Sapone kalau pindah katen. Tadi Nduk bubuk ndek njaba. Niki lho tadi anu derek storaken wingi niku. Mangke diangeti nggih. Engko sampean tambahi lampune ya Ndek Isor ya. Kurang anget iki. Ndek njaba ta arek iki engko
Nduk iki. Anu kok ambek bapakmu sing ngomong deh. Kenapa? Iya. Jadi iki kok ditokno iki teko. Ngomongnya. Jadi anakmu iki cek gak Nah, cek gak kademen, lek kademen kok bobote gak mundak-mundak. Nah iya, penak. Jadi pokoknya intinya anget terus Oke, lampunya diganti sing kuning, sing barak. Oke. Yo. Heeh. Ya wis lek ngono. Lho, masih ndek njaba niku lho Pak. Apa? Asepe nemplek nang baju. Heeh, akeh rek bronkitis kan kena asap rokok. Masih enggak secara langsung. Bapake mbae Pak Dene nyun sewu sing biasane angel. Akan bayine nyun sewu. Oh iya. Nggih sampun. Sudah, kita sudah mengantar ya. Kita lanjut meriksa pasien yang di rumah. Nyun pamit sih. Wis. Selamat ya Mas yo. Sami-sami. Wis tak temne sampai oma yo. Selamat. Atas nggih. Lek ning ngrumati bayi, titip nggih. Monggo. Assalamualaikum. Loh, tibane ndek kene ya Allah. Lek gak ngene aku mboten semerap lek wonten griya wonten mriki. Oke, kita sudah selesai mengantar Nyonya Ika dengan selamat. Saya Airi sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.